katakan padanya aku rindu. Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati, saya cari kembang melati, melati bunga sumber merah siapa namanya.
ya. Iya. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
jarane jarang dadi jaranan jaranan jarane jarang dadi sing nunggang para putri sing iring para abdi cek cek nom cek cek kum cek cek turut nurut ketepuk kerincing ketepuk kerincing ketepuk ketepuk kacang ayo bertindak maju yang kabar ojo nganti salah maju ayo bertindak maju